Uh, arep masak guys. Iki rencanane arep gawe asem-asem. Nah, ini untuk daging kurban sidik. Alhamdulillah. Ini iki arep tak asem-asemno, memang wis tuku tomat yo. Wis untuk lombok-lombok dikei. Saka saudaraku guys. Wis iki tak petik-petik isik. Asem-asem engko. Iki tok apa brambang yo dikei guys yo. Dan arep tak pilih. Sing tak masak. Sebetulnya ndek kenane sik duwe guys. Sing duwe aku bawang yo sik duwe tapi aku ndek mau tuku neh. Tak opes sik. Ngoceki brambang bawang sik. Nggo nyayur. Brambangnya tak pilih sing cilik-cilik sik guys, sing rontok gede digosok wae, sing garing. Ya. Ben awet. Iku dagingnya wis tak alupi guys, kok garek ngerajang, garek motong-motongi, ngiris-ngirisi, ya. Jadi aku harap nyape bumbu sik. Daripada blonjo, yo apa enenge iki diolah, alhamdulillah. Bisa untuk dum-duman rezeki tidak boleh ditolak ya guys. Kalian masak apa guys? Yo, tak kira paling dino iki karo wingi ku menune padha kabeh, daging-dagingan kabeh, mbah iku daging sapi, mbah daging apa jenenge kambing, gak ngerti. Sik jelas nek ning Indonesia ora ana daging unta ya guys. Daging unta ki anake mung nek ning Arab guys ya. Ning Jawa ya, Indonesia ya anane daging sapi karonan kambing ya guys. Ya udah guys, aku tak masak sik ya. Selak awan ku lesu anak gitu. Karo sisan ngopesi brambang ki lho guys. Bye bye.